Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan miwa kasasa mugi tansah kadhiyo kasarisa dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Para pinisepo sesepuh aji sepuh ingkang satuhu kinurmatan, para pangembating praja satriyaning nagari ingkang sinudarsana, para alim ulama minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi, para keluarga temanten kakung miwah temanten putri ingkang hamengku gati, saha para rawuh undangan ingkang bagya mulya. Langkung rumiyin sumangga tansah ngaturaken puja hastawa puji hastuti konjuk dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Awet saking rahmat lan hidayahipun satemah kula lan panjenengan sedaya saged kempal manunggal wonten ing papan menika tanpa wonten alangan satunggal menapa kalis ing rubeda nir ing sambikala. Boten kasupen ugi sholawat serta salam tansah kaaturaken dumateng Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya saged pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul akhir. Amin. Para rawuh kakung miwah putri ingkang bagya mulya, kala wau kirang langkung wanci tabuh 8 enjing wonten ing gedung Graha Adyaksa sampun kalaksanan ijab kabul antawisipun Kang Mas Narendra Aksodikta putra Bapak Wisnu Atmaja saha Ibu Sri Maheswari saking tlatah Kepek Wonosari Gunung Kidul. Daud kaliyan Nimas Anita Sukma Citra putri Bapak Bagas Wirawan saha Ibu Siti Handayani saking tlatah Demangan Gondokusuman Yogyakarta. Alhamdulillah adicara ijab kabul menika saged kalaksanan kanthi wilujeng kalis ing rubeda nir ing sambikala. Para rawuh kakung miwah putri ingkang bagya mulya, adicara wonten ing dinten menika badhe dipun lajengaken kanthi adicara panggih temanten. Ewon dene menggah reroncene adicara ingkang badhe kalampahan ing panggih temanten inggih menika adicara kaping 1 pambuka, adicara kaping 2 panggih temanten, adicara kaping 3 gantalan, adicara kaping 9 ngidak 3, adicara kaping gangsal baso suku, adicara kaping 6 sinduran, adicara kaping 7 dulungan lan ngunjuk toya, adicara kaping 8 kacar kucur, adicara kaping 9
sungkeman lan adicara sedasa ingkang inggih menika panutup. Menika kala wau sampun kula andharaken manggah rencana adicara panggih temanten ingkang badhe kalaksanan antawisipun Kangmas Narendra Aksodipta kaliyan Nimas Anita Sukma Citra amargi sampun tabuh sedasa adicara panggih temanten sampun saged dipun wiwiti. Kula ingkang minangka caraka ingkang ngaturaken pasrahan temanten mbok pilih wonten cecercewen tuwin kuciwangi atur lan mbok pilih wonten kiranging subasita tandang tanduk tuwin tata krami. Kula dalah para caraka ingkang lumantaraken serah-serahan sedaya nyuwun samodraning pangakasama. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun.